pripun, Mbak? Pripun piye? Iki lho, penontonnya akeh banget. Masa banget kenapa? Dari eyang, kakung, Mbak, Bapak, lengkap kabeh ono iki. Alhamdulillah, iki bukti cinta kepada gongso ngetren. Nah, betul. Perkenalan wae. Perkenalan ya. Oke. Saka ndi iki Mbak Bella? Dirimu seneng sing kiwa apa tengen? Aku kono sik iki sik ibuke cantik-cantik. Sing tengen sik. Ya. Ya. Ayo tarik, Mas. Tarik. Pundi, Bu? Aku duwe pantun lho, Yu. Pergi ke Berbah melewati kali. Cakep! Cakep toh, Bu? Cakep. Ibu-ibu jamaah, wayu sekali. Masuk toh, masuk toh. Masuk, masuk. Nah, aku... Lengkeh sih bapak-bapaknya kayak dari ini juga. Oh, nge. Kok orang kok ganteng? Hah? Oh iya ya, lah aku ya lagi sadar ya. Tak kira bapak iki ya ayu. Soalnya nganggo masker dadi ra ketok. Halo Pak, sehat nggih Pak? Nggih. Lanjut. Lanjut ya. Obah Laras ki berarti senengane obah napa, Bu? Obah Laras itu komunitas. Pegiat seni dan budaya, yuk. Lanjut. Yang belakang itu, Mbak. Oke. Okay. Ya, Mas, tarik, Mas. Ada guru-guru nggian, Mbak. Oh, guru lho, tak kira kok SMP. Masa SMP sebrewoan? Kaget ya. Ini mau guyon apa piye kok SMP munine. Saking SMP pun tiba, Pak. Delanggu. Oh, Delanggu, Delanggu Klaten. Wah, tebih nggih, Pak. Iya. Pantun, ora usah pantun. Aku wis penasaran banget iki karo ceritane. Aku lorong penasaran ya. Kono pantun ase. Pantun tentang apa iki? Tentang gongso ngetren wae. Kos. Kurung. Cuma aku ora di briefing iki aku kudu. Wes kowe cuntel to, San? Heeh, cuntel. Wes nonton gongso ngetren ae. Ayo. Wes yo, heeh wae. Wes nonton wae ya, Cah ya. Ayo Mas, ayo. Ayo kepiye to wong urip dhewe iki arep ngopo to? Bu, ngapundhasmu. Bojo ra duwe. Golek-golek. Aku iki jane iki umpama aku tak takon karo kowe kuwi apa aku rotatin iki kira-kira kepiye? Eh? Ora cocok apa? Ora ora ojo kono kowe ngono apa? Ora ya
ya jane iki aku rutatin iki ya cintaku iki pancen ngono kae. Nek ya menungso iki ana kelemahan, ana kelebihan. Ya to. Ya kelebihane Tatin iki pinter nyinden. Ayu. Nek turu kuwi lho mengan. Ngorok nek turu ki. Ayu-ayu kok ngorok. Eh. Tahu ya aku tahu weruh pas pas aku ning omahe. Sayang ngono kae to. Kok ngingu babi sapa ya aku. Nah, tak buka bul Tatin betang karo wah. Wah. Aku wah iki calon bojone iki gongso kok kaya ngene ya. Ya ayo ora apa-apa ya karang ya tresno kok. Tresno ki wuta. Kowe ngerti. Wah. Wah omah iki berantakan babar belas ngono kae. Ngeri sapa? Apa ning bojone njok kon resik-resik ngono piye? Ya jenenge wong wedok ki paling ora iki aku ya jane mikir panjang arep rabiru Tatin iki. Wong omahe Tatin ora kopen kok. Engko nek nganti bali gongso kene dadi pamuan. Kowe ngerti dhewe Tatin mangane akeh. Ya mangane iki beras apa mangan watu kowe iki? Stok-stok kuwi nek kentekan kuwi lho. Ya sesuk umpama aku rabi kowe ya siap-siap wae. Lemu mangan ya dilongi. Lho, lah ya tambuk. Atang wo tak po. Labene ya tak tanggo jagani porsi nek nggo mangan Tatin kok nek Tatin Tatin ki nek isa ngelih ngamuk lho kowe. Ora rawani to kowe. Eh? Sok anggemu wedhus piye Tatin ki? Kok suket barang di ping. Tatin ki nek turu ngorok. Mangane akeh. Napa meneh wae, Bu? Muni piye wae ki, Gang? Omahe berantakan. Sopo sing gelem karo Tatin ki rak ya ora ono to ya. Sopo sing ngorok ki? Sopo sing ngorok? Iki lho ki. Salah denger. Aku ki aku muni kowe wadulan kowe mesti. Aku ki arep muni Titan ning kleru Tatin ki mau ki. Mengku walek ki. Iki lho, Dik. Aku ki orang bodhek. Iki lho, kae sing turu ngorok iki kae lho. Kae nek turu ngorok arep syuting dadak ngising dhisik kae. Dadi telat ki kae. Rasah dadi bojone Tatin, kok ndak omahe teng blengkrah, ra ono sing ngresiki. Mengko nek jenengan bobok kok ndak ket apa jenenge kebrebekan lehku ngorok, mangane akeh, rasah dadi bojone Tatin. Iki mau wah kowe kok gara-gara oh. aku ngrasani apik to ora oh nyonyo dipangane Tatin ayu dhewe sak donya nah heeh to sak donya ayu dhewe to apa ora heeh ora heeh ora ayu dhewe to heeh ora aku cengengesan goleke solusi lah saiki nek wing masalah jenenge wong seni iki lak pasang surut iki biasa. Ho to. Pasang bijeti apa piye? Eh. Mbok ora kaya ngono kuwi to, Mbok. Dadi wong seni iki pasang surut iki biasa. Kadang laris, kadang ora laris sing ngono kuwi. Kowe iki nek ora laris yo wis lane nesu-nesu ngono kuwi. Ngopo kowe kon napuk kok piye? Ya Tin ya. Uyang guyu. Kowe ngece Tatin to kowe? Ya. Aja ngono kuwi ya ngece keter ya. Apa? Mau rong disetrika apa, Mbak? Weh, malah lu weh. Muni apa weh? Muni apa kowe? Muni apa kowe? Muni apa? Kuwi lho, kerut-kerut wajahmu iki lho. Aku lagi sensi. Sensi iki. Ngene ngono. Lah apa? Lah ngene diceluk kuwi sapa sing ngiwangi kowe? Ngapa esensi barang? Lah GM apa piye? Kuwi lah. Apa sih? Lah GM. Ora. Lah ngapa kok sensi? Kalau M ki apa? Modar no M. Apa? Kalau juraganmu kalau. Tenang ora iki nek mbok nek apa ki ya ora nyok nesu-nesu ngono kuwi nek ana sesuatu masalah ki ayo dipecahkan bareng-bareng.
Wong iso kowe karo aku calone ya dadi calon rumah tangga sing apik. Aku mentaimu cintaku. Kene lho sit. Piye piye piye. Wajamu anu cek oke ora jamu. Ora. Padha berarti. Lah rak ya aku manut jadwal iki gongso nek iki gongso ra payu aku ya ora payu. Oh ya berarti padha lagi nek kok kae kok ya ora marah-marah. Anak aku ki nyantai kok aku ki payu ya seneng ora payu ya seneng. Urip ki dinggo gawe seneng. Ya saiki piye solusine tapi... ben aku karo Siti ki pepayon meneh ngono ki lho. Lho ya carane ki nek ngono ki ora kena doyak ya jenenge. Rezeki ki ora kena doyak. Tidak bisa dikejar. Tapi kalau memang udah jodoh, rezeki itu akan datang sendiri. Ya kan ya, paling enggak kita berusaha ya Sit. Oh, tapi kini ku bahan pangan teng wingking niku do telas. Lah sing entek sapa? Aku ora tau mangan kok aku. Aku jajan terus mengurung mbokmu sing ning omah iki. Mbokmu kene mangan kokean ke ya tok elekke. Lah ya masak ki nggo jenengan karo Mbak Lisa to. Kok penontone meneh sing entekke tatin. Wong iki kudu omahku. Ya gegek kok melu mangan ning kene ya iso lho. Ya meng kadang-kadang. Nah. Kadang kok ngokean ra ya. Saya ngene wae sit, tas tanggagas iki dong, Jon. Kan awak dhewe gawe usaha wae yuk, selain seniman apa ngono lho. Nah, aku dhewe cerdas. Ayo. Ya gelem aku ya. Apa contone kaya nek awak dhewe ngopo ya sit ya? Apa ya? Sik kira-kira dibutuhke wong ki apa? Nah, aku dhewe cerdas ngono kuwi. Apa contone apa ki Gangsa? Apa ya? Ya lumayan nek buka kamar mandi ngono kan nek wong arep ning kamar mandi bayar 2000 to. Lah ning ora iso gawe, Mbak. Ora apa-apa, kowe engko ning kowe ngadeg ning ngarep-arep mandi to. Heeh. Ning ngarep mandi lawang mandi lho. Tak tulisi jasa wawi ngono. Lumayan. Masa ya ngono ta? Kan iki lagi rencana to. Heeh. Nek menurutku apa ya potong rambut wae. Nek potong rambut kepiye, Mbak? Nyalon ki bunge. Ya kowe gur nang ngene iki tak nek apa kae jenenge? Ngene iki kae lho. Kain. Terus tak cukur, tak belah-belah ngene iki. Kon terus diketok-ketok ngene iki lho sit. Ngene iki kan tak tangane kan ora terluka. Ora ada kemampuan. Lah kok nek guntinge anu gunting tangan ngono kuwi piye? Ya ora tebel. Oh berarti wis ra bakat kabeh iki. Kena ngopo ae tak takon? Kena ngopo potong rambut kae kok raine kayak ngarep. Tetep ngarep kena ngopo. Ya kan ben rambutnya ora tekan ngendingin. Ora ya sayang ora. Apa? Eh, kena ngopo ati? Kena ngopo? Ora arti aku. Mergane kayak mburi, darani Superman. Iya ta. Anu hesit, sing bendina dibutuhkan. Ayo to. Sing kira-kira wong butuh Superman. Bendina. Heeh. Sayuran wae piye? Sayuran. Sayuran masuk ya, Bu ya. Sis. Kowe kan timbang bingung-bingung wis. Jan karena kowe iki calon bojoku, kowe ya calon budakku. Ya aku ki wis budakmu, Mas. Ha, wis ta. Tak goleki solusi. Aku sing goleki solusi. Apa? Sing penting dono kegiatan, lho to. Tetep eksistensi. Ya oleh duit. Iya, sis, tenang wae wis pasrahno karo pun sayang ya. Tenang lho. Tak goleki santai. Terus, tak goleki. Ya wis pokoke tak goleki ning kene ya.